kerja saben dina, gajian saben wulan, nyekel duitnya cuma 3 dina, sisane nyekel endas karo mikir carane urip nganti gajian maning. Awal bulan ta esi meringis, mangane enak, belanja ini itu, traktir kanca, pokoknya serasa dadi sultan. Tapi durung seminggu, dompet wis tipis, saldone mulai kritis, nembe gue wis mulai ngirit, mangan sega karo kerupuk, kopi saset diseduping pindo, tegesan disulut di maning, bensin diirit-irit, kabeh pengeluaran dihitung mateng-mateng. HP mulai sering masuk mode pesawat benirit kota, ajakan nongkrong ditolak, alasannya lagi sibuk, padahal sebenarnya lagi order duit, alat tebak. Minggu ketelu, ndase tambah abot, dalam tanggalan kayaknya gajiannya sih suwe, tapi tagihan wis nongol di siti, cicilan, listrik, kontrakan, kabeh ngenteni dibayar. Ditambah ujuk-ujuk anak undangan manten, kanca utang, tambah pusing bae. Akhirnya jurus andalan metu, wis ngotak transfer, sinang jalan ge, padahal saldone suwung. Ya kayak gue lah siklusnya, kerja keras saben dina, tapi duit cuma numpang lewat. Diomong nganggur tapi kerja, diomong kerja tapi duit ora ana.